Pisan. Pisan. Tak bonusi. Duet ya. Oke. Duet. Apa? Duet karo sapa? Sik ana apa wae iki. Wong donya jare. Ah. Wah celaka iki wong donya. Apa sidane? Iki ana grajagan. Wong donya. Ah, iki mah HP kok. Terus 400 karo telong. ora dijikuk lho. Pada elinga. Iya. 1 2 3 4 5 6 7. Ki apa hitungan apa kuwi? Yuk. Wong donya, wong donya, wong donya, padha elinga. Wong donya, wong donya, wong donya, padha eling. Elingono, jaman rekoso. Elingono, jayono, elingono, jaman semono. Wong donya, do elinga. Wong donya, wong donya, wong donya, padha elinga. Jodu meh dadi wong kuwasa, elingono jaman rekoso. Aja dumeh dadi wong kuwasa, elingono jaman semono. Cakepane jane ya mung kuwi-kuwi wae. Ha iya. Apik ya. Ora musike den. Jos. Warga Karasora. Bisa ajeng nyawer mboten sah rikuh-rikuh nggih. Wis dibuka nggih. Pun niki wonten apa kerdus mboten napa-napa. Nggih Keswan. Jare bonus iki mau lagune. Oh iya ya. Jaluk ta. Nah, sae nggih. Ora sae apa sae ajar. Lah ya apik tenan kok, nuwun lho Mas. Nuwun Jalis ya. Iya. Aku tak kancani seneng ta. Iya, seneng aku. Salim. Iya. Mak cepuk Aku ngono. tanganku dhewe. Ki mau le ngepeki ayu lho. Hah? Le ngepeki cakepan. Ha iya. 100. Engko nang omah. Saru nang kene kei ngopen kabeh. Alah tenane. Pun nggih. Nggih, matur nuwun Mas Isma. Nggih. Mas Gading sampun. Sanji, matur nuwun. Iya. Ki jane iki sono 150 ki nek ana duet ngono ya. Wah, Kok diborong terusan aku duit yo gelem. iya. Nggih. Pamundutan sanesipun Mak Cange. Nggih, iki wau nyuwun pepeling pun pepeling grajagan. Lali janjine podang kuning wonten. Oh, ya. Napa riyin? Podang kuning rin. Podang kuning siapa yang dipatah? Podang kuning ki Mbak Or. Mbak Oriza, monggo Ya, Mbak Mbak Oriza. Orisa. Sampun samapta Mbak Oriza. Sampun, menika wonten dawuh. Minangkani Mbak. pamundutan podang kuning. Nggih, Podang minangkani. Saking sinten mau Mbak Lisa? Waduh, kathah itu yang minta Ya. podang kuning tadi sama pepeling banyak Oke. sekali. Kita Oke. aturkan juga untuk Pak Lurah pun nggih. Mungkin mbok menawi saged nyawiji.
Pak Lurah. Oh nggih, Pak nyawisi wonten panggungan Monggo, Pak Lurah. sekalian menika. Kersa Monggo, Pak. Pak. Aku malah dadi kaya ngono. Ketularan iki yo. Kados Oke. anu Mbak Kerso. Kersa nggih, monggo Pak Lurah saged minggu monggo Pak. Monggo, Pak, monggo. Turuk, turuk. Turut. Monggo Pak Lurah. Monggo. Tanpa mengurangi rasa letak, monggo saged nyawisi nggih. Betul pundi Mbak Elisa? Dari Mriki Pak, lewat sini Pak tangganya Pak. Malah ampun nyepake ngaten niku niku mangke mawon Pak, saestu Pak. Wah, lah boten penak aku nek ngene iki Mas Gading. Waduh, waduh, waduh. Terima kasih. Kok niki langsung dipun seseli ngaten niku kula kan boten penak Pak Lurah. Pripun niki kula Waduh. tanggung jawabipun. Nek Mbak Elisa mboten kepenak langsung kula mawon. Oh nggih, mboten engko tak apa-apa. salurke kono. Request napa Pak Lurah? Request napa, Pak? Pamundutane napa? Oh, diwakilaken ngaten nggih. Oh, nggih. Waduh. Matur sembah nuwun sanget, Pak. Mugi berkah ngaten panjenengan Pak Lurah nggih. Luar biasa, Wah. Lomo tenan Pak Lurah niki kula aturke nggih Mas Gading nggih. Nah, ini Matur saya nuwun, haturkan dari Pak J. Lurah Pak untuk Mas Lurah, Dala. Mas Gading. J. Alhamdulillah. Lagune ya mung manut lho, Tip. Nggih Piye? sekalian wae to Mbak. Lah iya to saking lomone Pak Lurah menika matur sembah Mugi-mugi nuwun. sehat-sehat nggih Pak Ya Lurah. kena tinggo ijol jarum telu. Ya. Sitane mulai iki mau ya. Kena Oh, tinggo iya. jarum telu karo duit 200. Yes, lumayan. Sembah nuwun Pak Sembah nuwun, Lurah. nggih, Pak Lurah. Wis enggak usah banyak ini panjenengan mboten pangandikan sama sekali. Langsung ya Mbak. Langsung titip Pak, titip ayo titip. Ra penak aku yo. Nek yo jeneng rezeki yo kudu Nggih, ditampa nggih. Mbak. Nika dongane Pak Lurah Alhamdulillah. untuk semua warga Nggih. Karang Rejet. Nggih. Podang kuning muga-muga manggih kamulyan sedaya warga. Amin ya rabbal alamin. Manuk Amin. podang. Nadyan wujud temung peksi Senadyan wujude mung peksi. agawe talindeng Translate Mas Gading menika ajeng bahasa Inggris kadosipun yang dari Taiwan. Iya Mas. Minta translate bahasa Ditranslate. Inggris. Agawe talining brongto menika napa nggih bahasa Inggris? Agawe Gawe taline Bronto. I don't know. Apa ya aku ya mikir make my heart in love. Wow. Intine manuk marak keseneng ngono ta, Mbak? Kira-kira Wah, iya nek kuwi encen. the bird is Oh, oh. making love. Nek jenenge manuk nek dadi mari seneng kok. Waduh. Marak cinta ngono lho. Waduh. Alus manis nang semake. Niku napa niki mau? Alus manis nang semake. semake. Ya Alus sih. sosok ya halus, sosok ora. Oh ngono. Oh, beda-beda jenis iki. Manuk iki ngono Iya. ana sing ora pati alus. Oh, Contohnya manuk apa sing ora alus? Lah, manuk gagak. dangak-dangak iya. Manuk sing ora alus sih apa ya? Aku ancel galeng. Oh.
Kancil galeng itu yang di galengan gitu kan, tik truk gitu. Ya. Rapati halus mergane kena galengan. Oh ngono. Masa wenggon kula podang jenar iba bunga ing atiku nyanding bisa kalajengaken podang kuning nggih Mantu Riza. Nggih, Mbak. Monggo. Awan ning omah wis ora krasan keluyuran aku lek isih tak sayang potong-potong mikarangku rai ora krasa esuk awan ati wengi
ampun, matur Ada sembah pasukan nuwun. joget juga. Jeh, Pak Tommy and Friends. Nggih, Mbak Blora kalian Pak Sendok. Jeh. Monggo nggih, Mbak. Niki enten ingkang request Napa menika Mak Cangi? saking Sinoman nyuwun framen ketoprak. Wah, Lakon Suminten Edan. waduh. Gento Gandrung. Wah, Gento Gandrung. Niku sing diken sinten nggih? Yang disuruh jadi Gento sinten? Sik. Keswan meneh. Ketoke oh ya iki apa? Men dina iki. Oh. Wis 400. Iki cilik. Rokok 3 bungkus. Cilik banget tulisane iki ingkang Cilik. didapuk Kiswan. Oh, wonten tulisane nggih. Kiswan. Oh iya. Kan Mengke napa sakniki? saku mboten Sikis anu apa jenenge Kis. Sikis ora apa-apa wenang dalang kok. Dalangi pemimpin. Piye Sikis? Siap. Siap. Kok Sikis sih kaya apa ya? Kaya wong lara jiwa. Ini yang nganune sinten sumintene siapa Mas Gading di dapur? Mbak Ayu. Mbak Ayu ya. Sip sip. Wah. Wah. Duk Apa? duk duk duk. Tandep. Sung. Wis. Pripun? Pokoknya apa-apa tak sagui ya Mas. Nggih. Ya ngelingi aku mbiyen pakmu ditresnani ya saiki genti tresnani sliramu. Hai nggih. Tuh. Ki apa to kok ganjel nang buriku ki? Apa? Ora, apa Mas Gading? Aku arep munggah ki Mas nganggo parfum kok muni mambu apa, Mang? Mambu duren. Sinten sik nyuwun iki? Ketoprak. Sinoman. Mas Sinoman nggih. Ya wis aku tak ora njaluk kuwi kekno mbakyumu iki aku wis. Engko tak dadekke siji tak gone nyicil bang. Kok le ketok bangga menyicil bang. Wel ya wong ki nek ora utang arep saka ngendi to bune? Awak dhewe iki sapa apa ya mergo utang. Ku nek ora utang ki bange arep nyambut gawe apa? Lah ya rak ya nabung rak ya kena. Ah nabung kesuwen, celak tuwa. Aku wis tuwa, kowe mono isih enom. Lah kok mah dadi nesu? Ora nesu iki ming ngetokke pengunek-unek. Iki dapukane apa? Gento. Gento. Heeh. Gento karo Karo Pak Suminten to. Ya, Cempluk. Nah. Cempluk Suminten. Oh, berarti kono nguyak-uyak aku ngono. Ha iya. Oh ya. Uyak-uyak. Gentenan biyen aku sing tok uyak-uyak. Hah? Kok ketoke kaya kualek ya? Ya ora mungkin kaya aku kok uyak-uyak kono. Bagusku ki kok Gatot Kaca. Gatot Kaca ki nganggo apa kotang? Plek karo Gatot Kaca. Ayo kok apa? Kotang apa? Tonggo kok isan aku arep nganggo piye terusan? Apa ta jenenge apa? Kotang Ontra Kusuma. Nah, saiki nganggo ora? Ora. Tak Kaya- pepe teles. Persis nganu kok. Dan wis padha karo Gatot Nganggo- Kaca. Neng pas ning jero kawah. Kalingan biyen zaman corona ya, Pak. Oh. Ora usah dadak tuku masker nganggo nggonku wis awet semene kok. Marah ora ketok apa-apa. Sak rai. Apane? Hemat masker lho malah. Maskere. Ayo masker iki apa kuwi masker apa? Mbah kuwi masker apa lek golek saka Afrika apa ngendi? Kok gedene ra ilok. Lah ya awakmu to sing nukokke ya. Lah iya pas aku nang Afrika nampa wayang kae. Yo wis, kowe Iki mau aku le belanja wis komplit, sayuran wis ana, gula, teh ya wis ana. Saiki wayahku mulih. Lewate dalan ngendi ya dalan sing cepet wae lah wong ngadang ngono kae lah. Metu alas-alas ya ora apa-apa.
Wis suwe lek ngadang nang kene yu. Kaya ora pangling to. Ya cetha ora wong bendinane kowe ya weruh aku. Cetha ora pangling. Nek pangling berarti kowe takrum. Piye to? Salah. Kok ngunake trakom iki? Lah ra tegese panyawangmu ki sih normal. Duras kok iso trakom? Hah? Trakom ki apa to? Nek apa main plus mripate trakom kudu. Rabun. Wos, kleru. Yo cempluk. Heeh. Wis pirang-pirang jam nggonku nunggu kowe ning prapatan. Aku ngerti yen kowe iki bakal ning pasar. Lah pirang jam? 2 jam. Ya ampun nganggo obat ora? Oh, gau niki gau. Jenenge mencairkan dramatik. Iki sarep Lah ya karo ampun lho iso nunggu aku 2 jam ki lho. Tak contoh suwargi Pak Yono toprak. Lah kok sing mbok contoh wis suwargi to, Pak? Yo, Ono bab kang bakal tak kandhake marang kowe. bab apa? Penting ora? Ya penting kanggoku. Apa? Ngene ya yu. Mbok ya alon-alon wae to lek Lho iki anak waro iki aku kudu ngene iki. Bapakku sura bangsat. Anake saya, Bang. Anake saya. Ya piye to? Arep ngomong apa kowe? Ya ngene ya yu. Heeh. Sejatine iki wis pirang-pirang dina, pirang-pirang sasi nggonku ngimpi Numpak perahu. Terus kegulung ombak. ngimpi kuwi ketemu kowe. Ing batinku. Iki aku ngomong apa ta iki aku? Mbok gek intine apa ngono lho? Ngene, aku Ora ki usah basa-basi, aku ki arep mulai iki lho, wis arep masak iki lho, Jan. Ih, kasar. Gau. Kono KRDT. apa balane? Iki kekerasan. KRDT ya. Apa Oh, kekerasan? alah. KDRT. KDRT. Kok iso KDRT? Lah kan milarani aku Lah kita ya kowe iki kesuwen kok ge apa anane ngomong ngono. kita go rumah sakit tak fasum tak Visum. lakoni. Visum. Aduh visum. Dikosek sewa piye? Tutuke. Ya pancen kaya kene, wong iki nek alasan ora tau napa piwulangan iki ya omongane sak awur-awuran. Ngene ya yo. Apa? Dak kotang terus terang. Aku kuwi seneng karo kowe. Ah. Piye balane meneh? Aku seneng karo kowe. Mbok rasah dijok-jokke ngono kowe. Membengi kurang piye kok dijok-jokke. Alo gur sedela kowe kok. Aku wedine kepancing. Ngene ya yo. Aku kepengin kowe karo aku kuwi dadi siji. Maksude kowe tak pek bojo. Walah Toto. Mbok ya kowe iki ngelingi Toto. Iki mung klambi iki ya ora bener. Iki mung bar saka ngendi Toto? Golek Mbok ya nek kodhok. ngono ki mbok ya dibenakke. Lah ya aku mau ngenteni kowe nang prapatan. Iki lho. Iki wah kowe kok aja geleman. Ya, Iki ceritane iki kowe iki jual mahal, Bul. oh aku jual mahal. Oh iya. Piye gelem ya yu? Mbok ya iki ngelingi to ya, Tok. Aku ora edan. Mama aku ki, ha? Aku kira ya Mbak Yu dhewe Toto. Lho kaya kowe iki pikiranmu ki nanti to utekmu ki nanti Toto. Ha? Kowe tak senadyan sedulur ning awake dhewe iki dudu tunggal bapa tunggal biyung. Dadi yen to aku nglamar kowe dadi bojo kuwi Ora ya. sah. Lah ya kowe
ora dudu adikku kandung. Dudu tunggal, bapa tunggal biyung. Mula kowe tak rabi iki sak. Tur ya iki mbok yo nyawang awakmu iki lho ta. Piye awakku? Jan ora besos, nyandang ora besos, rupa kaya gendruwo. Lah ya kaya ngene. Anak waroe. Sabaku ki nang dalan ning ngadang. Sabaku ki nang dalan ngadang wong sing arep nang pasar bakal tak begal, tak rampok bandane, tak nggo urip sak kanca. Gelem ya? Gaweanmu ora bener kaya ngono kok ya arep ngepek bojo aku. Ya wis to. Mula aku latihan, aku ki tok kandhani ben aku iso urip sing bener. Wis ora iso kowe wis rasa dikandhani nek kaya ngono kuwi. Angel, Gunung beto? Arep ngapa jajal nek ngono kuwi? Kembar munggweng Jojo Mbok wis to ya ta? Aja kurang ajar lho ta. Son kapan gon Beni Iki wis ra nang gone meneh lho ta. Oma Wes. Udah ketak tak seneng. Seneng aku. Mbok yo delok-delok. Ora mental-mental ngono kuwi. Lah kuwi lho aku ditungi kaya semono kuwi ra ya aku kirap-kirap to. Gelem ya. Dadi bojoku ya. Emah. Ya. Emah. Kowe rasa melu mendeli. Engko aku ilang sangarku. Emah. Amulat sira Mas. Padha zamane ben mahane gone Pak Di Wisnu iki. Aku nene Pak Di Wisnu ki ora sadar. Barani. Kok sok njaluk pelokmu sapa to? Wah, jan angel ya pelok iki. Angel to? Angel. Lah iya wis tuwa angel. Amulat sih. Ayo ora mulat-mulat bae. Angel ya? Dipaske sik. Ning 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 neng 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 neng. Amulat sira Mas. Wat rasane ati Eling ayo ta. Aja ngono kuwi. Aja. Cempuluke ganti, Mas. Piye gelem ya yu? Ora. Nang kene iki anane mung aku karo kowe. Lah ya mulo kowe iki lunga, aku tak bali. Kowe bengok kaya ngapa ora bakal ana arep krungu. Kowe mlayu kaya ngapa wong jenenge wong wedok iki kedawan rikma. Ya gare diketok dicukur. Weh, aja. Aja kok teng tlekit. Gelem ya? Emah to. Aja ya to, mbok ya kowe iki sing eling to to. Eling ya to ya. Kaya kowe iki wong wedok ki sak donya ki akeh lho to, ora mung aku lho to. Senadyan wong wedok akeh nang donya iki anggepku ayuning sak jagat
separo ning kowe. Separone didumung sak donya. Cimuk komandan iki rupane mula kowe iki tak anggap widodari. Tumurun. Ya, gelem ya. Ngapa kuwi? Sing aja ngukor-ngukor ngono kuwi to, Wis to. Duh, Nimas. Aduh, Yayi. Aja ngono kuwi to, Lekan nono prantah ning sun. Kok senengane maju-maju ngene iki kok. Ayo joget, joget. Mula ana tetembungan dangdut. Dangi mundur, dut maju. Nah, iki dagelane simbah mbiyen. Nek wis kena dut yo piye? Ya ndang, Nek dangdut terus ya. dangdut, dangdut. Ah. Wis. Dang dang dang. Dut dut dut. Iya. Gelem ya yu. Hah? Ama wegah aku arep bali yo. Engko sik leganono aku. Nak tian sakedep netra Wis kono ngaliyo to ngali. Ngali. Gelem ya. Wegah aku. Kinar ya usada branti wong urip ki duwe sabar. Sabar ki ana watese. Kowe gelem dadi bojoku ya? Pisan meneh aku njaluk. Iki sing pungkasan yo to. Hmm. Aku wegah. Kowe nek kok ngono tak andake bapak lho. Klapa muda legan nono prantah ning wak. Wis yo to aku jarno mulai yo to yo. Ora iso. Kowe kudu ngladeni aku nadyan wis sak kedeping netra. Gelem ya? Emah aku ora sudi. Ora gelem tak rudo paripeksa kowe. Ayo. Wis, Wis. wis rampung. Ya wis. Kok ora krasa. Kowe kok elek banget to. Lho piye to? Wis rampung. Wis rampung. Oh, wis rampung. Heeh, iki urusanmu karo Mas Gading, aku mau wis dilunasi ning arep. Oh, iki jatahku. Anu, heeh. Ayo Oh. jatah ya. Heeh, jatahku. Wis Andi. kek nyuwun apa Mas Gading kuwi? Ana pamundutan apa? Ngono. Lali janjine. Lali janjine. Nggih. Ayo Sing kowe. nembang Kowe nembang. aku. Heeh. Sik joget awakmu. Ora aku Oh. wis kesel, aku sik juga ana sendok bareng. Ana mbah sendok karo Ya, cimuk aku iki. njaluk Ah, kanca. tambah. Ya wis. Pun nggih. Iya, nggih, Mak. Ayo, Ngomong nggih. Catita. Ya catita yo. Unicorn. Unicorn. Cepet tomu.
Nggih, sampun matur sembah nuwun. Wah ya alhamdulillah sidane langsung